Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabi mawi barakah. Segala sesuatu itu doke di Allah ya krono ulie ya kufur wong kafir wah harus bener sehingga ya perkara sing diyakini tentang kebenaran ini wah diolehke dening Gusti langsung kaya wong iman padha iman sausia ana bukti kebenaran terang rupane nopo uliye dimenangke dening Gusti Allah nalika perang musuh tikel telu wong tikel telu wajan nang musuh niku rangkap tiga temenan Allah Ta'ala itu datang nih tapi kabeh makhluk itu mudah tonggali jadi kan dimaksud roh iki yaitu rombongan unta dagangan di kepala ini dening Abu Sufyan salah suci wong kafir Mekah ing wektu iku diarani wektu iku soalnya wedal iku Abu Sufyan dereng iman tapi akhirnya iman lalane gitu lalane asalnya gitu nah ini rombongan dagangnya Abu Sufyan bali marang negara Sanggo dagangan pirak-pirak lan musfar karo desa Badar Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pirmuni dawuh sahabate supaya metu nyegat rombongan dagangi wong Mekah kang di kepalane Abu Sufyan lan rampas barang dagangane barang Abu Sufyan iku ngrungu yen dicegat dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diwini komponan nggih wong kang arep ndong supaya aweh weruh marang wong Mekah supaya wong kabudan nglametake dagangan. Lah sawise dong-dong teko ing Mekah nggawa kabari Abu Sufyan kuwi Abu Jahal ngoyak wong kafir Mekah supaya padha berangkat perang merangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku berangkat nggo kang kurang luwih ana 1000. Mari kaliku para napa nggih parang-para Abu Jahal penasihat jadi napa nggih termasuk sing disegani Abu Jahal iku jenenge Abu Lahab. Abu Lahab dikon ngandani Abu Jahal kang supaya menggak ora usah perang sing ngandani Abu Lahab sapa kodame iblis Mane Abu Lahab niku nak cara wong Jawa ya wong awas miturut napa nggih miturut napa sing digenteni ning sing disiki iblis iku ngerti kowe iku nek sida mangko merangi Muhammad kowe bakal kalah lan kowe bakal mati tapi jenenge wong lepuk nggih Abu Jahal iku mlepuk kandani orang ada ya paling pokoknya ngoten ya akhirnya tetap Buddha dengan tujuan perang merangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berangkat bolo kurang luwih ana wong Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangkat Abu Jahal gowo bolo 1000 niku panjenengan tindak ngadepi wong Mekah krana Abu Sufyan nyebat dalan metu kisih segoro jadi Abu Sufyan lewat jalan memutar jadi tenggone tentara kafir lan tentara muslim itu ora rencana babar bisa jadi akhirnya tembuke perang ya antarane wong kafir karo wong Islam wekdal iku sing wong Islam akhir 313
nggih musa wong 1000 luwih niku gak terencana nggih empuhe perang tentara kafir lan tentara muslim iku ora ana rencana babar blas kabeh iku krana sedulure kedadian wis ana ketetepan saking Allah taala. Terus A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyurikahumullahu fi manamika qalilan walau arakahum kathiran la fasiltum wa la tanaza'tum fil amri walakinallaha sallam innahu alimun bidzatish sudur. Kala yurika ing dalem maksane merwake ing sira hum ing kufar sapa Allah Gusti Allah fi manamika ing dalem turunira kolilan ingkang sithik walau arakalan lamun merwake sapa Allah kae sira hum ing kufar kasiran ingkang akeh fasil tumangka yekti jere sira kabeh wala tanaza'tum manjekti padha persulayaan sira kabeh fil amri dalem perkara walakin Allah tetapi Allah salama iku nyelametake sapa Allah innahu sunni Allah alimun kudat kang udare bidati sudur kelawan apa kang ana ing dadan bodho ira kabeh Muhammad ngiling ana nikmat kang ingkang paringake marang sira yaiku zamane sira ngimpi diparingi pirsa dening Allah yen wong kawin mekah iku namung sethithik. Umpamane Allah paring pirsa ing impenira yen wong kawin iku akeh sira kabeh tentu padha wedi padha cilik. Lan sira mesti padha persulayan ing perkara perang tani mau kenyataane nggih para sahabat. Nggih ya sempat ngepel sempat ngepel artinya ya ragu-ragu coroknya ini karena musik sangat agi judul kan ngeten nanti kau ngomong depan antara siji wong siji ngedepi wong telu itu gak itu agi tapi nanti kau akhirnya wong telu ngatus telu langsung ngadepi wong setia 1000 lebih udah ketungkepan dunia di wong oke tapi karena di kemampuan sahabat Nabi itu paling luar biasa sehingga cekelane orang sekedar kelon sobat aku dibuat di alam montiokan rumah so jadi kuliti ngonon dia kandel mau rumah saya kocak murah mana lagi ngomong itu tawa jalan nyonya aja nyonya tapi kandel ini mau pelindungi wong mukmin wong muslim medal iku paling Gusti Allah. Nggih. Dadi rasa jere yo ilang rasa wedi yo ilang sehingga jajane kok umpamane ngerti iku akhire timbul perbedaan pendapat persulayan tentang perang. Akhire yo toh kenyataane Gusti Allah tak paling selamat marang sira kabeh sira ora persulayan temenan Allah Ta'ala itu dari apa kan dari otak hati-hati itu lan sahabat niku jadi nanti kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimpilan pirsa jumlah wong-wong kafir Mekah namung sedikit nuli didhawuhake marang sahabat nuli para sahabat padha ketika ngimpi Nabi ku mesti bener jadi para sahabat itu ada antep penggali lah sedulur itu para sahabat pada lembek artinya ya wau kalau ngepel artinya wah kok sokong bilang iya karena sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nugasake mata-mata
kekuatan wong kafir Mekah nyelidiki kekuatan wong kafir Mekah mata-mata iki laporan yen saben arep mangan padha nyembelih untuk antane 9 hingga 10 nuli Nabi mlebu halaman sausi dawuh wong-wong Mekah antarane 900 hingga 1000 niku napa kan dadi kronologi ini napa wanini Gusti Allah lakoke rasa kendele para sahabat wanini para sahabat sehingga gak ana kata mama dengan segala cara ini pripun ya tetep ngomong ilmu ya ora terus disuruh bisi-bisi baca kendel boten sekedar ada sehingga teng mriki jelas ya Kanjeng Nabi mau wekdal niku ya ngimpi ya teng ngene Kanjeng Nabi sumpah ngimpi wong kafir Mekah wekdal niku musibah ayat piro ya wa yuriku ngomong guys ya apa tadi wa yuri lu sekarang ini duri wa yurikum min taqaytum fi ayunikum ghanina wa yuqallilukum fi ayunihim liyaqdi Allah man kana maf'ula wa ila Allah turja'ul umur wa biswab al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Malai salli wa sallim taimana ta'ala habibika khari khalqi kulli biwa habibul lati turja syafa'atuhu li kulli awlin minal awalin muqtah habibil Mustafa balik maqasidana wa filana mamadai wa si'al kawmi ya rahim ya rahim Ar-Rahim minta jalan muslimin bismillah alhamdulillah nimatillah wa nabiratullah masyaallah Muhammad ya Rabbi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Rabbana ya Rabbana